Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kata darman tuin kabulujungan soho sih wilasaning pangeran Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi tansah hamayungi sakung titah kalebet panjenengan sedaya telasan kula lumeber sakung tamu undangan ingkang rawuh ing pahargyan punika. Bakti kula kunjuk bapa ibu karjo ingkang winengku ing pakurmatan. Ing mriki kula jejer minangka sulih sarira utawi duta saraya saking bapa samin soho ibu kebaru matur wonten ngarso panjenengan bapa ibu karjo sekalian ing hari kalenggahan punika. Ingkang sepisan kula pedhambuhan ngaturaken salam taklim salam kawilujengan konco bapa ibu karjo kanthi linambaran donga pamuji. Mugi bapa ibu karjo sekalian minggah dumateng keluarga tansah pinayungan kawilujengan kabagjan tuwin kabagas kawarasan. Amin. Ingkang kaping kalih kula ugi badhawuhan pamasrahaken putra reh saking bapa samin ingkang apeparap Bagus Narimo. Mugi keparingipun bapa karjo sekalian hanampi Mas Bagus putra bapa samin karengkuh kadideni putra pribadi pilih wonten matrap soho tumindak ingkang kirang selaras kalih dayat miliki. Mugi kersa paring palaksana win tulodo jer senadyan Mas Bagus Narimo punika winasis ketingal dewasa nanging dereng nate tata ulah kridani baliwismo pramila tasih nyadong wewarah dumateng para putrah amrih jumbuh kalian adat tata cara wonten mriki. Ing pungkasan mekaten atur kula ingkang tumantuk bapa ibu karjo ngrenggono kathah kelepatan cecet ceweting basa tuwin galap kang suling ukara utawi atur kula ingkang boten damel renaning penggalih bapa ibu samin kula nyuwun sih agunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.